nyuwun dawuh karo Pukulun Bathara Guru, apa pancen panjenengane dawuh mengkono karo Wakresna? Yen pancen Bathara Guru paring dawuh marang Wakresna lamun to sing nyolong Kalimasada Abimanyu, ora sah wong liya, aku sing saguh mateni kelawan Angkawijaya. Ning kosok baline. Kosok baline yen nganti aku ketemu karo Bathara Guru, tur Bathara Guru ora paring dawuh apa-apa marang Wakresna, apa kira-kira Wakresna wani nampani kanepsane Antasena? Kose. Kowe bakal munggah kayangan. Iya. Leh munggah ya kayangan besok kapan? Dina iki uga aku nyuwun pamit. Puloh kowe teko ning kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Sebabe dina iki Bathara Guru nginep ning Tawangmangu. Aku biyen nglilakake sing jenenge kanugrahan wahyu. Ndak wenehake wahyu widayat marang bayi Abimanyu. Tur dasare Abimanyu ki bocah jujur kae bocah lugu, bocah prasaja. Kaya rati nemu nalar lamun to wani murang tata nyolong anane Kalimasada. Ngibarat itungan ganjil timbangan jomplang Kresna kakangku rati nemu nalar. Kadangipun Kakang Yayi Aryasena nadyan to si Adi duwe panyakra bawa lan panggraita lamun to Abimanyu kae bocah sing jujur, kae bocah sing prasaja. Ning nuwun sewu. Gunung dhuwur kae kena diunggahi, segara jero kena dijajaki, bali atine menungsa sapa sing ngerti. Ing jaman sing wis maju, jaman sing wis tuwa, jaman sing sepuh kaya ngene iki, kowe aja nonton gelar tata lair, aja mung nonton gelaring kewadakan. Nadyan to bocah kuwi mau yen disawang pancen kebak ing tata krama, sandangane kebak ing Subasita. Nggonku Ndarawati akeh para nom-noman. Rina wengi tansah ngibadah, rina wengi tansah manembah, glegeken wae muni alhamdulillah. Rina wengi ora nate kendhat anggene manembah lawan purbane Hyang Agung, dhuwur ya ngangge kopiah, ngisor ya nganggo sarung. Yen ana wong duwe gawe mesti nabuh hadroh. Ning kala mangsa ora ngerti, tega mentala wong sing wujude ketok alim kaya ngono kuwi bareng saba ning masjid, bake malah nyolong kotak amal ngene pirang-pirang. Mula aja gampang percaya karo gelar kewadakan. Nyatane sakwise aku nyambung rasa kelawan pangeran, gaib sing diparingake ya kuwi ilange Kalimasada, pancen dicolong karo si Abimanyu. Malah sering gangguan samangke kalian kula nyuwun dawuh dhumateng Yayi Prabu Puntadewa, kok ngantos Abimanyu gadah patrap ingkang kados mekaten menika, menapa wonten bab-bab winadi lan siningit tumrapipun Yayi Puntadewa kalian lare Plongkowati kala wau. Inggih. Koko Prabu Blaka Suta blak kotang terus terang. Pancen Abimanyu menika kula gadang-gadang kula kudang-kudang benjang ingkang badhe nerusaken keprabon. Karana Abimanyu menika tedhak turun Nyai Arjuna ing sampun angregem wahyu Makutarama. Dasaripun Abimanyu sampun anggegem wahyu cakraning rat sarta wahyu widayat, wahyune Kanarendran. Mila kula nate paring dawuh dumateng Abimanyu menawi benjang Baratayuda menika dados mangka Pandhawa unggul ing paperangan sarta saged anggegem kamukten negari Ngastina tilaranipun para Kurawa. Benjang Abimanyu ing badhe kula sengkakaken ing aluhur jumeneng ratu wonten negari Ngastina Koko Prabu. Lah mbok menawi bab menika ngandadosaken rusak pakartinipun Punangkawijaya. Awit kula menika sampun apal dhumateng watake bocah enom. Bocah enom menika watakipun boten kantenan, boten sabaran. Apa meneh dijanjeni besok bakal dimulyake dadi ratu. Mesti kemawon Angkawijaya menika angglejah sakjroning manah, ngorak-arik dhumateng nalaripun. Sok aku bakale dadi ratu ana Ngastina. Iya yen Bratayuda dadi, yen ora njur piye? Upamane Bratayuda dadi, iya yen Pandhawa menang, yen
Kurawa sing unggul ing payudan Tan Wurunga ora bakal bisa ngacik lan nguncik kamukten negari Ngastina. Upamane sajroning Baratayuda Pandhawa antuk kamenangan, iya yen Pandhawa isih eling karo janjine, merga larine jaman pun gampang janji ning ya kerep ngapusi. Kula saged gagapi Abimanyu menika mbok menawi cara wong lelungan menika nyidat dalan, golek dalan trabasan. Kenapa kok ngenteni bar Bratayuda? Aku ngerti keringkiane para Pandhawa ki mapan ana ing Kalimasada. Lamun Kalimasada ndak colong, Pandhawa bakal tintrim, Pandhawa bakal ringkih. Yen negara Ngamarta rubuh, aku sing bakal dadi ratu ning negara Ngamarta. Janaka, Arjuna. Werkudara liten kakangku wi menyang endi lungane si Arjuna nek ninggal tata krama tanpa pamit saka Stinggil. Tan Wurunga gempung rasane ngerti anake patrape kaya mengkono Tan Wurunga bakal diadili gedene bakal dipateni si Abimanyu. Iki negara hukum ora kena tumindak sageleme dhewe. Tututana Janaka yen nganti ana apa-apane kowe melu tanggung jawab. Yen ora kleru kang dadi pamamasku iki putra-putra Njodipati, anakku Antasena kelawan Antareja. Mula kang mangkono cah loro mara gage pangestune pun Wandarawati mara gage tampanana. Perkara bagi binagi ketemu mburi, ayo kowe saiki petung karo aku. Petung bab apa? Nuwun sewu. Gandeng mung sak Antasena karo Kakang Antareja. Mulanggenku seba ning Stinggil Binatarata negara Ngamarta mau, mapan ana ing mburi, mapan ana ing jaba. Satemah ora bisa permana lan terwaca, anggenku nggatekake wasing pasewakan. Iki mau sing dirembug apa, pungkasane utawa keputusane dadi kepiye, aku nyuwun dawuh kelawan Wakresna. Antasena, apa? Mbok menawa ripalungguhan iki saka gedhe tresnane Gusti ingkang nyipta jagat marang para warga ing Ngamarta, satemah Ngamarta rina wengi tansah nampa pendadaran saka pengiran. Maknane piye? Gusti iki lamun ta tresna karo titahe, ora kok malah diumbar apa wae kekarepane para menungsa dituruti, ning tansah dianakake pendadaran sarta pacoban. Tur pengiran le nyoba karo menungsa kuwi mesti wis diukur kekuatane sing dicoba. Guru kok tresna karo siswane, guru kok tresna karo murite, ora kok njur murid ki diumbar sak geleme dhewe, mesti dianakake wulangan, dianakake ujian. Pamrih apa? Men bocah mau saya pinter, bisa munggah ana tataran sing luwih dhuwur. Padha karo wong Ngamarta, carane Hyang Agung ki ngunggahake derajate menungsa ing wewengkon negara Indraprastha kene mesti dianakake pendadaran lan pacoban. Kuwi wujud tresnane Gusti marang menungsa ing Ngamarta.
Sing didadar, sing dicoba sapa? Kabeh. Kabeh wong ngamarta, malah yen perlu watone menungsa ing antarane nyawa karo raga kuwi isih nemplek isih gandeng. Aja nganti wedi namtang karo sing jenenge pacoban. Wiwit saka sing pangkat nganti sing mlarat, sing sugih nganti sing miskin, sing ganteng, sing ayu, sing kerdil, sing ban. Contone piye? Wong sugih kok ora kuwacobane dadi wong udil, dadi wong cetil, ora gelem dana driyah, ora gelem peparing marang wong ra duwe, satemah ya kaya ngono kuwi. Tandha-tandane wong sugih sing ora coba padha karo wong mlarat. Nadyan ta wong miskin kae ya dicoba. Wong miskin kok nganti ora kuat coba, wani dadi wong urik, dadi wong lecet, yen perlu colong jupuk, wani nyidra darbeke wong liya, kuwi cobane wong miskin. Wong pangkat pejabat ya ngono. Pejabat kok ora kuat coba, wani nglingkuhke dhuwit negara. Yen ana pejabat sing wani nyolong bandane rakyat, kae tendolan pejabat sing ora kuat coba. Terus padha karo wong ganteng, wong bagus. Wong ganteng kok ora kuat coba. Uripe mung ngumbar marang hardane hawa nafsu, mung dolanan karo sing jenenge wong wadon. Bener wae. Wong ganteng ora kuat coba ya ngumbar maksiat. Padha karo wong ayu. Wong ayu kok ora kuat coba. Tur dasare tipis imane, bejat sing dadi panembahe. Gandeng wong sing ayu ra kuat coba, akhire wani tumindak murang tata, tumindak sing sedeng, tumindak sing milar saka anggering kautaman. Adol karo awake yen pas rame ya didol 200.000, sepi ya 7.500 ngono lho. Sik ta, urung-urung wis teko kono iki to Antarja. Sik Kang. Iki Wandarawati men paring dawuh luwih dhisik. Ning gunggung kumpule kuwi trep kaya sing dikandhakake karo si Antarja. Ya pancen ngono kuwi. Nah terus, Ngamarta ripalungguhan iki kesruh, Ngamarta ki gedho merga saka ilange jimat jamus Kalimasada. Mongko kuwi dasaring negara. Lah iya. Kalimasada ilange cinidra dening Duratmaka. Sapa sing dadi malinge? Dudu wong liya malah keluarga Pandhawa dhewe. Bocah Plangkawati, anak Janaka ya kuwi si Abimanyune dhewe. Iya. Sik. Kok kaya ora tilmu nalar to ki wae. Kok sik to ora perkara tilmu nalar. Ning nyatane asile pirembugan iki kaya mangkono. Mula kang mangkono Antarja kelawan Antasena aja wedi kangelan. Ayo bareng kalawan Punwa ning Plangkawati nyekel si Abimanyu. Kosek to kosek. Perkara mangkat ki ya mangkat anggere genah hitungane ngono lho. Aku ning ndi-ndi watone selo, watone longgar sing sujud sing kudune iki sesuk malam Minggu. Dijokke saiki aku ya gelem watone Busati iki genah hitungane. Wah, ngono teko ning omahku nuwangis gugluk. Kula menika namung rondo ngopeni anak wedok loro, mboten duwe napa-napa. Bareng teko kene omahe kaya kraton. Wah, kapusan gedhe aku jebule iki. Jan kapusan gedhe ngerti lek omahe kaya ngene aku mbiyen saurunge petung aku dolan rene sik mesti tak kuwentel sak kayange. Ngene aku malih rugi nek carane ngene iki. Apa hubungane Busati karo Abimanyu lho? Lho, gosek ta gosek. Iki lak bakal mangkat ning Plangkawati. Iya. Nyekel Abimanyu. Iya, nuwun sewu. Aku ngerti iki mau para-para wis budal ning Plangkawati, klebu Wakresna mesti bakal tindak rono. Mesti kaya mengkono. Lah, ning nuwun sewu. Antasena kuwi perangane bocah enom sing ora gampang percaya karo ucape sapa-sapa. Elekku ning kono kuwi aku ora gampang percaya karo dawuhe sapa-sapa, klebu dawuhe Prabu Ndarawati. Aja kok dawuhmu, aku mbiyen iki sekolah ditokke karo sekolahanku mergo yen mesti dikandani karo guruku ora tau aku percaya, ora tau nggugu, angger diwulang karo guruku mesti tak plidhingi sing dadi bokongku ngono kuwi.
Mula aku ora percaya, nuwun sewu. Saiki aku tak nyuwun dawuh. Bab ilange Kalimasada. Nuwun sewu. Wong sak jagat ki ngerti, Ngamarta ki negara sing gedhe, dasare dumadi saka Pulo Sewu ingkang bebanjaran. Nadyanto Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang golongan suku bangsa adat agama lan budaya Kalimasada. Kalimasada. Wong mancanegara, wong liya braya kepengin jajah negara Ngamarta yen nggunakake peperangan, nggunakake tosing balung uleting kulit wis ora bakal bisa kelakon mergo Ngamarta Ripalungguhan iki wis santosa lahir batine. Lah, carane ngrubuhake negara Ngamarta ki bisa nindakake sanggit rungsit rekadaya lan sandi upaya upamane nuwun sewu nglebokake obat-obatan sing ndayane bocah nom-noman kuwi banjur rusak sing dadi morale sing kuwi adate obatmu disuntikake utawa diuntal kaya wujude pil ning nyatane mbubrahake mentale cah nom-noman kuwi ana uga sing ya kuwi mecah kerukunan nabrakake antarane agama karo budaya sing duwe agama diperintah supaya ora manut karo budaya sing duwe budaya supaya ngedohi karo agama yen antarane agama lan budaya iki mengko bentik iki mengko tabrakan tan wurunga negara Ngamarta dadi ringkih yen wis ringkih gampang ngrubuhake ana uga sing nganggo cara nuwun sewu gandeng Ripalungguhan iki Kalimasada ki ilang reka-reka nuwun sewu dandan Ratu Ndarawati ya neng pasar Klewer golek sandangan wayang wong sing jebles karo Kresna terus teka neng negara Ngamarta kandha karo para Pandhawa lamun to ilange Kalimasada dicolong karo Abimanyu wong Ngamarta sing ora percaya karo ucape Kresna ki sapa ning aku iso Nyakrabawa iya yen kuwi Kresna sejati yen nganti Kresna gadungan njur piye yen ngono kowe ndakwa aku Kresna palsu aku ora ndakwa iwadene kowe nesu kaya ngene ketok lamun to ki malah palsu ngono. Lek Kresna asli piyayine iki sabar, lembah manah kebak ing reka wicaksanan, ora kok banjur muring-muring kaya ngono kuwi. Aku iki mau mung kaget ya kena. Nuwun sewu. Aku mung bakal mbuktekake nyuwun dawuh karo panjenenganmu. Yen pancen wujute Kalimasada dicolong karo adhiku Abimanyu sing paring dawuh lakwa Kresna. Iya dasare apa kok Abimanyu kok dakwa nyolong Kalimasada? Lho, kuwi merga saka wangsite dewa. Dewa ngendi? Dewa Kayangan. Kabeh dewa ki ning Kayangan, renek dewa ning pasar. Mang cetake apa Kayangan Suralaya Bathara Guru, apa Kayangan Cakra Kembang Bathara Kamajaya, apa Argadahana Bathara Brahma, mang cetake. Suralaya Bathara Guru bener paring dawuh marang Kresna piye panjenengane kepareng paring dawuh lamun tok ilange jimat Jamus Kalimasada dicolong dening Abimanyu kuwi tenan wani sumpah wani yen pancen ngono tak suwun Kresna jagongan karo Kakang Antarja luwih dhisik lho lah kowe bakal menyang endi aku tak nyuwun pamit munggah Kayangan perlune ketemu karo Bathara Guru yen wis ketemu aku bakal nyuwun dawuh karo pukulun Bathara Guru apa pancen panjenengane dawuh mengkono karo Kresna yen pancen Bathara Guru paring dawuh marang Kresna lamun sing nyolong Kalimasada Abimanyu ora sah wong liya aku sing saguh mateni kelawan Angka Wijaya ning kosok baline yen nganti aku ketemu karo Bathara Guru tur Bathara Guru ora paring dawuh apa-apa marang Kresna apa kira-kira Kresna wani nampani kanepsane Antasena kose kowe bakal munggah Kayangan iya leh munggah ya Kayangan besok kapan dina iki uga aku nyuwun pamit puluh kowe teko ning Kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru sebabe dina iki Bathara Guru nginep ning Tawangmangu mudhar ora kowe piye kuwi Kang wah iki rodha mentap lir kinetap supaya ya sinepe
dojo bang mawinga-winga langit kowe tek pindah rono ngapunten teng wingking Antasena mriku kathah semutipun kula tak mriki kemawon wonten wingking panjenengan sing sopan lho nggih siap ayo mangkat ning plangka watu Gusti to Gusti nun sewu po ora kok jeneng aku ki ninggal tata krama ninggal karo Udanegara ki babar pisan ora aku mung bakal mbuktekake panjenenganmu ki lak wis kondhang kaloka asmane Sri Bathara Kresna aku tak nyuwun dawuh upamane aku ditakoni karo cah cilik-cilik sing sakjroning pasinaon ana pitakon wujude Ratu Ndarawati jenenge Kresna werdine maknane Kresna ki apa aku iso njawab mumpung ketemu karo panjenenganmu aku nyuwun dawuh Kresna ki tegese apa Kresna iya Kresna iya Kresna Kresna kres kuwi landhep na kuwi padhang kok kres landhep iki apa bangsane gunting silet pisau lan sak piturute lho jarene wong-wong ngono kuwi aja jarene wong-wong sing kagungan asma Kresna ki paduka iso lungguh ora lungguh nggih ngapa ngene mboten kok tanganmu ngepel tiru-tiru Chris John ora usah aneh-aneh senengane lungguh Gosek ta ayo jagungan karo aku kok Gosek ta sak ngertiku nuwun sewu Kresna ki tegese ireng wiwit saka kulit daging getih nganti tekan balung sumsume yen ayam-ayam cemani yen sutya indrakila mongko dadi srana pangayoman tumrape para Pandhawa kuwi werdine Kresna ora sah kok kandhani aku wis mudeng sik aku tak takon tegese uripe wa Prabu Ndarawati lak nggih ngayomi karo para Pandhawa pancen kaya mangkono sing ndok ayomi iki Pandhawa tok apa klebu tedhak turune klebu anak-anak Pandhawa uga tak ayomi sik Abimanyu ki anak sapa anak Janaka Pandhawa apa dudu mesti Pandhawa yen kowe wani mitnah ndakwa Abimanyu ngono kuwi kowe iki ngayomi apa mateni diandem serandal apa rumah sama aku ora ngerti ayang-ayangmu ning kene iki tok ayo mangkat nggo dhisik sik iki siji kasu-suwe aku malah pekewuh dhewe nun sewu yen pancen paduka iki Kresna sejati aku pengen weruh endi cakramu endi kembang wijaya kusumamu Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Aywa sungkaweng bias mring solaing rene ira ing Antasena piye Punwa mbiyen nate paring dawuh marang Ramamu Njodipati Werkudara menungsa kuwi klebu titah sing ora sampurna merga kadunungan luput dosa kelawan lali ya luput dosa karo lali saka semengkane Punwa Ndarawati praptana negara Ngamarta lah kok nganti gaman loro ki mau keri ning kraton Ndarawati Kakang Antaraja cekeleni lho
Sirikata sang Gatotkaca kinon mapakarko sutta tekapira sang Sri Kresna Kang Gatut adiku wong gagah Antasena kepiye kok semengko pengawak Bajra Sigra kang Gita semune ngimbul wigati arti ndak ngendi Kang Hari Palungguhan iki aku bakal ngestokake dawuh Kanjeng Rama Kyai Jodipati Rama Werkudara yo tindak endi budhal marang Plangkawati lho perlune ngrangket karo Abimanyu lho Dimasada sik Kakang Gatut ngerti apa ora sing memba warna dadi Ratu Ndarawati banjur mitnah karo Abimanyu aku ora ngerti mula kowe kumpula karo kancamu Jadi ana berita apa wae, ana info apa wae iki men ngerti. Lah ora, pes saiki wis dadi ratu, wis dadi wong kondang, dadi wong sugih, lali karo dulurmu, lali karo kancamu ngene iki kok, Kang. Kowe mbok kelingan nalika nyalonake dadi ratu, mbiyen iki sing ngedum kaosmu ki aku lho, Kang. Heh. Sing anakake serangan fajar angger wong diwenehi 100.000 mbiyen ki aku, bareng kowe saiki dadi lali karo aku ki piye karepmu? Mula nyengkuyung calon pimpinan sing patrape ora apik kuwi kanggone Antasena padha karo nyurung montor mogok, nyurung nganti adus keringet yen mesine wis muni mung entuk keluk neng dodo ampek merga dayane keluk mau sing ireng jliteng kaya mengkono iso ngrusak marang rai sing nyurung ora melu numpaki montor mung ampek neng dodo ngerti ora ngono kuwi. Mula beda panemu aja nganti padu, beda pilihan aja bengkerengan, apa neh padha-padha seniman, mung beda pilihan calon presiden geger terus iki janjane piye. Monggo sing jenenge seniman kewajibane nentremke rasane wong cilik, ora kok malah ngobori men panas kahanane aja nganti. Kowe omong apa ora. Nyeng ndi arahmu aku malah bingung ora. Kose, Kakang Gatut ora prisa sapa sing memba Ratu Ndarawati? Ora ngerti. Kakang Antasena, tahanan gorine, Kang. Yang Durna mboten duga mana bilih jengandika mapan wonten ing negari Ngamarta. Mboten langkung ingkang wayah pringgondani ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk sandhap pepada paduka Hyang Sukalima. Welewetes ya yang nggih anakku Gatotkaca banget panarimaku ora liwat pangestu Kumaragake tampanana. Mutah slenthik latu-latumu lho ora. Tak tapuk manuk lho ora. Aja nginapuki barang apik kaya ngono nginapuki ora. Aku kon rene ngopo? Cerita men Kakang Gatut ngerti larah-larahe perkara iki. Cerita piye? Ya cerita wiwit kowe teka ning negara Ngamarta nganti Ripalungguhan iki. Janji ora gelem cerita aja takon tak pecah sirahmu. Cerita diwiwiti. Nalika semana negara Ngamarta ketekan dayoh-dayohe Prabu Kresna gendhing udan sore. Ngrembug ilange Cimajamus Kalimasada Kresna paring dawuh lamun ta ilange Kalimasada cinidra dening bocah Plangkawati si Abimanyu. Janaka mangkat Werkudara nututi ngampiri sing jenenge Gatotkaca. Kresna ya arep nungka kedadak ning alun-alun Pethuk karo Satpol PP loro. Antasena karo Antarja takoni Kembang Jayakusuma ora nggawa Cakra Baskara ora duwe. Banjur Kresna diajar karo sing jeneng Antarja. Gandeng Kresna kuwi mas sejatine pun Hyang Sukalima mulaku sambat lole. Sing gedhe pangapuramu ngger tetuka. Sing memba warna Ratu Ndarawati mitnah Abimanyu mbahmu Sukalima. Karepe dhewe pendhita ora urus ora kena ginawi kecik ing kene dalan Pak kok sesuk aja Kang aja main hakim dhewe ngono kuwi to Kakang Antarja apa tawanan lebokke pakunjaran iya ayo mlebu pakunjaran aku kan sore rong madang perkara madang bareng karo kancane kok ayo aku njaluk ndok
ora ndok-ndokan ayo mlebu. Cerigis kakean penjaluk. Mlebu ana tahanan. Aduh yang tanganku kecepet. Menengon. Kakang Antarja karo tahanan kuwrenge ra ngono. Ora sang ngrokok, ning kene ngrokok iki turu ngobong bantalmu. Ora ngrokok iki tak pangane, rokoke tak pangane. Ya ampun, enggal winong. Rewet ora senengane. Mangsa Bura Kakang Antarja, ya rampungane neka-neka. Piye Kang? Wis ngerti karo lelakon sing saknyatane? Edan tenan. Sing edan Mbah Durna kuwi. Saiki bapak ning endi? Bapak Werkudara. Ya, budal ning Plangkawati arep ngrangket Abimanyu. Tegese bapak ngawur. Yen Kakang Gatut ora iso ngendhake nesune bapak, aja dadi Gatutkaca. Ya. Bocah edan. Kapan kowe wani ngrangkul karo wong lanang gilani? Apa neh aku pakmu Gatot karmu wi? Nuwun pangapunten Rama Kyai badhe tindak pundi? Kupingmu apa budhek? Neng Plangkawati ngrangket Abimanyu. Nyuwun pangapunten. Sinten kemawon ingkang wani murang tata nyepeng Abimanyu? Mungsuhipun Gatotkaca jangkemu. Opyak oneng Plangkawati Abimanyu ora ono. Nadyan kowe ndelik ana kendhiting langit, ana lak-lakane naga tetep tak goleki. Bayi digulawentah becik parandene nyempyokake, tirta letuh mirangake wong gerang Abimanyu. Basombet Mangka Wijaya. Surya kula putraning sun sira iku wis wanci bisa lan jenenge ing wang
Amit pasang Kalimantabi tinebening tulak manu dumawaing tawang tuwang. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu, kula ingkang putra Plongkowati ingkang sowan wonten ing Madukara. Kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Ibu Wara Sembadra lan Ibu Sri Kandi. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara anak lanang anung anindita. Angka wijaya banget. Batobat. Jaya Murcita wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku tampanana Angka Wijaya. Inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Abimanyu kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu bareng meruh. Jeneng sira Ripalungguhan iki sowan ana ing Madukara. Nadyanto jeneng sira dadi satriyaning praja. Dadi senopatining negara sing mesti wae pakaryanmu ora ana lerene mergo urip mundhak sramakake marang negara. Ning aja nganti lali yen pancen ana wektu ingkang longgar, wektu ingkang mirunggan sowan ana ing Madukara ya nggir. Jeneng sira mono sinebut putra, put tegese njumputra kuwi neraka. Ndak kekudang, ndak gadang-gadang. Jeneng sira bisa dadi putra ingkang pinter ngentas marang panandange wong tuwa, bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake asmaning keluarga lan rama ibu. Inggih Kanjeng Ibu, mugi-mugi kula saged nyanti sedaya dawuh pangandika paduka. Piwulang kautaman saking paduka Kanjeng Ibu badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi dhumateng darmaning gesang Kanjeng Ibu. Anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Setyaki menyat ngambil sanjata Ramamu wis kondur saka kraton Abimanyu sungkema marang piyayi sing ukir jiwa ragamu kula. Latmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan sarawuh jengandika pangeran aku ngaturake sumengkeming pangabekti kunjuk sembah kula kunjuk Pangeran Arjuna. Iya ibune kulup kelawan kowe kenes wis ndak tampa pangestu kumara gage tampanana wong loro. Ndak pundi muga dadi jimat inggih kula tampi tangan kula kalih mugi ndadosaken jimating gesang kula. Galo pangeran mestine panjenengamu kangen karo putramu Jalu. Dina iki anakmu lanang Plongkowati sowan ana ing Madukara pangeran. Layak kowe tak opyak ana ing Plongkowati ora ana jebul kuwi ndelik ana pinjunge mbokmu. Cuplak andeng-andeng ora pernah nggone. Gandeng Ripalungguhan iki kowe dadi Durjana nganti ora ngaku tak pecah sirahmu Abimanyu. Kanjeng Rama. Pangeran, apa dosane anakmu, Pangeran? Sabar Pangeran.
Wah. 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 Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Dosa kalepatanipun ingkang putra menika menapa dene jengandika tegel tega mentala jempalane ngajar dumateng Abimanyu. Dosa mundhak gendhong luput mundhak indit. Kowe cilik tak gedhekake, gedhe tak pinterke, yen pinter tak benehke. Kowe ndak kudang-kudang, kowe ndak golo-golo. Parantine malah gawe wirange wong tuwa. Kapan aku ngajari kowe dadi maling? Ingkang paduka kersakaken kados pundi Kanjeng Rama? Ora perlu kowe rewa-rewa kaya wong bingung. Ripalungguhan iki ngamarta kelangan gedhen wujude jimat Jamus Kalimasada. Sing nyolong ora ana liya kejaba kowe Abimanyu. Janji wujude Kalimasada ora ndok balekake klakon ilang nyawamu. Aduh Kanjeng Rama, jimat sesembahan kula. Mboten wonten ceceking manah kula tega mentala tumindak murang tata kados mekaten. Saya malih wantun nyidra wujudipun Kalimasada ingkang dados pakeming praja. Menika babar pisan mboten gumana musik salebeting batos kula Kanjeng Rama. Maling ora ngaku klakon pecah dasmu. Rama. Kanjeng Rama. Kula mboten nyidra Kanjeng Rama. Rama. Bagogo, tobat anakku nggih, Abimanyu. Dosa luputmu apa cah Bagus? Ora ngerti dodok seleng perkara weruh-weruh kowe diajar karo ramamu. Kanjeng Ibu Sri Kandi, kula piyambak ugi bingung. Kula dipun dakwa nyidra wontenipun Kalimasada mongko babar pisan kula mboten nglampahi tumindak ingkang nista kados mekaten. Lajeng kula dipun ajar dening Kanjeng Rama. Pangeran kebangetan. Abimanyu. Pangeran Arjuna, Sri Kandi ana apa? Jenengane terlalu jenengane. Kebangetan monggo ana tetemungan sagala-galake macan ora ana kalu sing gaglak karo gogore dhewe parandene iki ana wujude satriya. Murang tata tega mentala merjaya karo anake dhewe nganti bentet bathuke dleweran gedhe si Abimanyu. Kowe wujude Duratmaka wis sak trepe lamun nampa pengajaran saka Arjuna. Ning menika lare jujur, menika lare sae, mboten nate colong jupuk temindahipun kados mekaten. Kowe ngayomi karo maling, tegese kowe arep Abimanyu nyawiji rasamu. Wujudmu wis tetunggalan anggenu ngayomi kelawan si Abimanyu. Yen kowe tega mentala tumindak sing kaya ngene tegese kowe ngayomi Durjana. Yen kowe pancen ngayomi Durjana sak trepe, aku dadi satriyane bangsa ya ngadili karo dapurmu. Menapa kula ajrih kalian paduka, kula jirih kalian jenengan.
Nadyan to kula pinter perang ing ngajari jenengan nalika lampahan Sri Kandi Meguru Manah. Kula pinter nglepasake jemparing menika awit saking jengandika ingkang ngajari dhumateng kula. Ning ripalungguhan samangke wonten critanipun bojo wadon, wonten critanipun murid wani kalih gurunipun, mboten kok wani kalih janakane, ning wani karo tumindake sing ora ndalan. Ripalungguhan kula sang wani kalih jengandika. Ayo, apa ndok kira wong wadon Krubya kabutan Pinjo ora wani karo wong lanang. Wis yen panjen nrimpeti jari ku tak cepoti dhisik. Wis kari ngangge teyet kaya legit ngene iki malian. Ayo. Dengo sing dadi kuwondo. Lah kok lanang men kereng men kejem. Sapa sing mati? Aku tega karo kowe. Kula iki tega kalian jenengan lho.